Loh, Kang. Arep nang ndi lho iki? Arek nyemprot iki lho, Kang. Ngawan-awan koyo iso arep nyemprot apa lho? Nah, nyemprot lambene wong-wong sing gur ngerti asile tapi ora ngerti prosese lho, Kang. Ijil. Kang, kowe iki arep nang ndi? Arep ning gubuk kae lho, Kang. Nyapo lho ning gubuk iki? Arep turu. Oh, turu dadak ning gubuk ning omah ya nyapo lho. Ah, nang omahku elek sugih aku turu ning omah. Saiki ning Sedetak ngenteni sugih lho. Lho piye to wong sugih karo wong ra duwe iki beda lho, Kang, turune. Lah terus bedane piye? Lek digoleki wong-wong ngono kae lho males aku. Piye? Lek wong ra duwe turu to, terus anek wong reti ngono kae. Wah, bocah kae malesan turu. Padahal balik kerja, balik megawe teko ndi-ndi, diarani malesan, dhek gur pengen istirahat. Lah wong sugih. Lek wong sugih sedina nganggur, dhek aku ngopi terus turu anek wong reti ngono kae. Oh, wong kae jek istirahat engko ae lah rono. Wong sugih turune istirahat. Piye ya men. Mama jangan nelpon dulu ya, Papa lagi di sawah ini lagi nyemprot. Nanti sore Papa gajian. Kata Mama mau ke mall beli sendal jinjit. Kemarin kondangan sendalnya ceklek. Biar Mama nggak malu nanti Papa sore pulang gajian nanti ke mall ya. Jangan nelpon dulu. Mama, Papa berangkat kerja ini Mama. Liatin ketemu teman Papa ini lagi ngepain godong telo Mama. Nanti Mama jangan makan godong telo ya. Nanti pusing kepala Mama katanya. Mama kan makannya spaghetti yang tak taruh di atas lemari itu loh Mama. Nanti Papa masakin gereh aja digoreng. Jangan kayak teman Papa ini ngepain godong telo, bikin pusing kepala. Papa berangkat kerja dulu ya. Kang. Iya, Kang? Pedong tela ta? Iya iki, Kang. Lah arep diapani dong tela iki? Sayur toh. Wah, penak ngono ki nyayur dong tela ya. Iya, urip ning desa ngene iki lho Kang penake. Lek arep nyayur ora ndek duit ki iso nyayur godhong telo enek. Tates ya enak tinggal golek, gori. Ini ning kota ora ndek duit ora iso nyayur. Iya ya, ngono ki trep enak ya. Penak. Nah, pake godhong tela. Lah terus ki godhong telane sapa ngono ki mbok pake ya? Iki Godhong telo enakmu. Godhong telane sapa kuwi? godhong telone sampean ta iki. Oh, Kang, kok ndi lho? ijol gas iki lho, Kang. Wong lanang wong ijol nikas lho. Malah guyu. Nyek, Tre yo aneh lho wong lanang iso ijol gas lho. wong lanang bantu wong wedok dia arep madang gregase iki urung enek dijolne piye? Lah kon piye wong lanang ki? Yo, kowe kon ijol dhewe lah wong lanang iso ijol gengsi. Iya lho iki. Lah dhewe ngapo terusan? Yo ning omah, ning ngarepan lingguh karo ngopi karo ngerokok. Enake pol. Gek gawean opo? Ngono biyen rapi jere istriku arep tak dadekne ratu. Sing wedok masak, sing lanang ngopi. Wah, ora masuk. Lah gasku ndi? Kang, gasmu tak gowo, tentekan gas bujuku. Wah, piye to kok malah digondene yo butuh gas ngomonge. Jangan. Kong, Iya, Kang. aku ki arep usaha ning pasar to. Lah tak delok ki ning kono ki kok tangga-tanggane kok kabeh padha lek jualan. Aku ki mek ragu, kok payu apa ora dodolanku ngono lho. Kok ragu piye lho sampean iki, Kang? Tapi Cicake lho Kang ora nek sayape. Oh. Rezekine nyamuk, dhek ora iso mabur padahal. Kucing sama ngerti kucing. Ya. Kayak nggak iso nglangi. Tapi rezekine iwak. Mosok manusia sing wis dikai akal sehat meragukan rezeki dari Tuhan. Iya.